dan mabur yo. Awas. Lakon tatu kowe. Wah. No. Ayo. Suwiwimu wis tatu kowe. Ora bisa ndirgantara luwih gampang anggonku nyekel kowe. Garuda. Waduh. Wah. Ojo mlayu. Ini manut tak cekel ini petak cilik agak awas oh oh hot lo ah lo wah la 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 wah la wah malah tuyul ora apa-apa hoi malah gitu malah ngece weh wah awas oh hot wah lu alah wush what wala wush oh woi woi wah wah mati weh ayo lo waduh weh lah weh wah wah panas lat weh betul Kuntap kota maning katong
Aduh. Tibya kertarateng budaya. Wah. Dek cilik angel Anggung enak ityasing dasih. Mandut lho penak. Jagat Dewa Bathara Wasisanding Bathara jagat. Kadangipun Kakang Yayi Ugrasena. Nun wonten timbalan ingkang adhawuh Koko Prabu. Wah. Sajake entuk gawe kowe Yayi. Pangestunipun Koko Prabu. Sira Gipita. Kula wonten dawuh. Wah, Aduh. aku ki yo gumun karo kowe. Aduh. Saatase kowe kuwi kok ya iso nyekel lutung. Walah. Niku wau radi kualik, Sinuwun. Nggih, Radi kualik. kok kewalik kepiye? Lah kula malah dibondo. Waduh. Tadi kowe kuwi dibondo lutung. Lagi. Wah. Ya ora apa-apa meh padha kok yoan kok. Yayi Prabu, Timbalan ingkang adhawuh Koko Prabu. kowe wis bisa nyekel Kidang Kencana. Nun inggih menika awit berkah saha pangestu paduka anggen kula pados Brunwana wonten sak tengahing wana kula antuk Kidang Kencana Koko Prabu. Iya, gawe bungaing rasa penggaling ingsun. Nun inggih. Karo aku sak kloron Badraini lan Rohini. Nuwun kula wonten dawuh sinuwun. Sliramu nyuwun abon-abon kanggo ngiseni kebon raja kasunyatane saiki wis antuk. Kepiye rasamu, Yayi? Nuwun inggih nelakaken panuwun ingkang kathah lho sinuwun remen sanget rak ngono ta Yayi. Iya Kakang Mbok. Iya. Samana Setara Yayi. Kadangipun Kakang Yayi, Wonten Ugrasena. timbalan ingkang adhawuh Koko Prabu. Ya temene ngene Yayi. Yen nduk rikala semana ingsun ora njarwani jeneng sira, ing kene ingsun bakal anjarwani. Anane ana Garuda, ana lutung iki panyuwune Mbak Yumu Sirohini Badraini. Ning ana Kidang Kencana iki mau tenane rak pamundhine ya kuwi garwaku sing Maerah. Sun jarwani Yayi. Sanajan to kepiye wae anggonku omah-omah marang Mbak Yumu ya kuwi si Dewi Maerah. Sawetara sadyan to iki wis ngrebini nanging kasunyatane telung sasi iki ora gelem mamor marang pun Kakang. Lah geleme ampun marang pun Kakang duwe pamundi ya kuwi Kidang Kencana iki mau. Oh, mekaten. Ya. Yen ngono Yayi lan kowe Sira Gupita. Gandeng kowe wis gawe. Wis ngrincung sikile, wis mbondo tangane marang kewan-kewane iki. Gage. Saiki lebokno ning pagrogolan Yayi. Waduh. Hei. Waduh, kados pundi menika Koko Prabu? Kados pundi lho Sinuwun? Yang sukmajirin weh muga ngayong menawa sagung mati. Ora nduga rasaning penggalih ingsun sakwise Satawana kuwi tak kon mlebokke ning pagrogolan kene bangga padha ucul kabeh. Sora Gipita iki kepiye to janjane nyekel kok lutung ya ora iso iki piye to janjane? Sampun kula jagal. Limpat sedanten menika kewanipun. Nyadong tetuko ingkang kathah dene kula mboten saged jagi Garuda kala wau Koko Prabu. Menapa kepareng kula ngupadi malih buron wana. Gusik. Yo. Yen tak rasakake
lakon iki kaya-kaya ora sakbaene. Apa kedadianing mengko ana ing Praja Mandura? Ingsun ora ngerti. Masih siningit ana ing Jawata. Kadangipun Kakang ya Prabu, Timbalan ingkang ngadhawuh Koko Prabu. ora kepenak rasaning penggalih ingsun sakwise aku menggalihake mangan Mbak Ayumu si Maira. Lajeng kersa apa duka? Aja wedi kangelan. Jeneng sira tak utus bali ana Mandura. Tanjehna kasugengane Mbak Yumu. Nuli nggih menawi menika ingkang dados dawuh paduka kula nyuwun pamit Koko Prabu. Iya. Kontak petamaning katong debya pertareteng budaya. Sora gebita lan jeneng sira kadangipun Kakang Grosena. Pun wonten Kula timbal wonten kadhawuh dawuh Koko Prabu. sinuwun. Yen to mangkono, Yayi, ayo. Lon-lonan tumuju ana ing negara Mandura. Kundur ngedaton. Mertinjo kaya ngapa babaring lelakon iki engko, Yayi? Ayo, Yayi. Kula dherekaken. Ayo Yayi. Mangkyana drejating praja kawuryan wasanya ruri rurah pangkreng ukara karana tanpa palupit Atilar silastuti sarjana sujana kelut kalunglun kala tidot tidem tandaning dumadi aradayeng rat dening karoban rubetot sungkawaning sang noteng Mandura Prabu Basudewa maweh pangari bawa gara-gara bumi bengkah lindu molah ombak anglunjak anggulung bumi tsunami anyapu jagat gura gurnita kagiri-giri horek pak bumi prakempita padul mangambak-ambak udan deres lesus les pinutsus kumucak mametu gelap kawah condra dimuka kaya kinebur-bur suh sumemburat ngambara laya sirping lak sernaning kang gara-gara hanyaringi dumedeling sang ya para punakawan ora suwe bapakne to lewos teko
Mas yo ben janji kopen aja lalen pamrih supaya kajen. Mas yo wis Kok ya wis parang tritis aja nangis nadyan temu kere didis. Mas yo mbuh mangkat wayah subuh ora weruh ketatap sirahe abuh. Mas yo merem mboke sayem rada mesem nadyan ora duwe gunem. Mas yo turu maratu waku rada lemu nadyan ora duwe sangu. Mas yo galak menyokot kowe. Kowe men golek yo mas tok kene mikire. Kene golek gawe baban. Sing ngegongi kuwi kok. Mas yo galak. Lah ya kari dijawab kok nesu. Lah iki pomone diganti cakepane. Lo ula dumung manggone neng uwit pundung. Ula dumung manggone neng uwit pundung. Medun terus nyokot irung. Iki ula dumung. Iso aku nek ngono. Lo ula cabe manggone neng uwit jambe. Ula cabe manggone neng uwit jambe. Yen mudhun terus nyokot lambe. Aku iso aku. Mas ula sawa. Ula sawa manggone nyeng uwit klapa. Mas ula mudhun sithik bareng nyokot lah kok milih nyokot dodo. Nah, iki ula sawa. Mas ula diwel. Ula diwel manggone neng isor apel. Ula diwel anyokot udel. Ula luwuk manggone neng uwit jeruk. Terus bareng medun lah kok ora gelem nyokot. Sik. Wah. Kabeh ula ki nyokot. Ula dumung nyokot irung. Ula cabe nyokot lambe. Ula sawa nyokot dodo. Ula diwel nyokot udel. Ula luwuk ra gelem nyokot. Sebab ora ngerti alamate.
Nggon aku kae ula luwuk ya gelem nyokot kok. Ah, moh aku. Peteng lho ngene. Gandeng peteng-peteng ngawur le nyokot kenae batuk. Tak takon. Piye? Ula kuwi klebu kewan sing tanpa sikil ya? Binatang melata. Kuwi nek umpama dikeki sikilne piye? Ya ora patut ula kok dikeki sikil. Ya malah iso nyakar-nyakar kok kowe kuwi wong kowe ndek sikil ora pati patut ngono kok jenenge ula. Ula ki wis kodrate kok Gusti ki ora dikeki sikil. Dadi kowe ora iso jawab. Ora. Nek dikeki sikil piye ngono kowe ora iso jawab. Enggak. Ya ora apik. Gak apik no. Oh, dadi jawabmu mung ora apik. Lah nek kowe piye? Nek ula dikeki sikil, Nyokot. kok iso ki lho? Nah coba, ana ula kayak ana sikil ngene. Lah iya ula niki yo ngereges mentian. Nyokot. Oh, ula kuwi ya. Ula kuwi nek dikeki. Ula apa sing mlakune jejeg. Nek ula mlakune ngene. Nah, Ula ngoyak mangsane. tetep ngene. Lah ula apa? Ula mlayu kesel kram. Ora Apa ula apa iki? Ula apa iki? Awas. Jamane lagi kok ngene lho. Jaman lagi kok ngene enek barang sing mencurigakan mbok cekel. Nek ngantek duwer ngono piye? Oh, ora apa-apa. Ora apa-apa. Niki paket tok. Mergo wis dirapeti. Dadi ula mau balene nek kowe muni ula ngoyak mangsane terus kram. Kowe wis tau weruh ula kram? Urung tau, urung ana. Lah terus ula apa kuwi? Pengen ngerti jawabe? Ula apa? Ula sing mlakune jejeg. Heeh. Nah, Ula apa? ngerti apa ora? Lah iya ula apa kok? Ngerti apa ora? Ora. Ora ngerti kan? Kowe ngerti ra? Aku kandhanono ben ngerti, Ndang. Lah ya jawabe iki mau kowe ngerti apa ora? Aku ki kandhanono ben. Ora ngerti ta? Ora ngerti. Kana. Oh, lah. Mula nek anu ki do takon. Seneng maca ben tambah ngilmu. Ngono. Aku ora ngerti, Bagong ora ngerti neng kene. Lah kok kaya ngene? Lah aku ya ora ngerti. Oh, berarti padha ora ngertine. Ngene tak kandhani. Ula apa sing mlakune jejeg ki enek? Apa? Ula ngemut linggis. Nek ngemut ya ora mungkin mlakune jejeg. Lah piye? Wong ngemut ming nang lambe kok. Enak ula sing iso ngaji. Enek. Nek kuwi hapus-hapusan. Enek ula iso ngaji ku ora mudeng. Ula apa? Ulama. Ulama ki kabeh iso ngaji. Ulama. Oh iya ya bener. Petruk mula berarti dheweke iki kulino maca. Kulinawar ula. Ngono. Nggih, nanggapi ana penyuwunan. Penyuwunan. Diwaca. Diwaca. Ora ana tulisane. Jare maca kudu piye? Tulisane ana kono. Ndang waca nen. Aku rak wis ngongkon kene to. Aku rak ngongkon kowe takon maca to. Ila enek layang. Lah iya, Layang iki ono wajibe nek wong ngirim layang kuwi wajibe Diwaca. Waca kuwi saka linggane saka Maca. mula tak macane. kok tak macane, Sing bener tak tak wacane. wacane. Tak wacane. Iya. Piye to cah iki? Enek layang. Heeh. Ana tulisane rak wajibe diwaca. Diwaca. Maca kuwi saka linggane saka apa? Maca. Mula tak macane. Sing bener tak wacane. Iya. Piye to iki? Piye to iki? Ula. Ya diwaca, diwaca. Salam budaya. Oh berarti Pak Daya gak melu. Lho kok iso? Lah iki enek mung budaya lho, Pak Daya gak melu. Budaya kuwi kaya awake dhewe Budaya iki kuwi kuwi dudu iya. jeneng. Salam budaya. Saka budi daya. Terima kasih untuk RRI Surakarta yang selalu memberikan atau menjunjung tinggi nilai kebudayaan di negara tercinta kita, terutama Amin. wayang orang. Amin.
Alhamdulillah. Semoga kita semua tidak melupakan apa yang telah diwariskan kepada kita semua. Terima kasih NKRI Harga Mati Jakarta Solo untuk wayang orang RRI Surakarta. Ya, terima kasih. Apa meneh wingi tanggal 7 November kan ngepasi hari wayang dunia. Betul. Awake dhewe sebagai pelaku wayang ya bersyukur ana ngarsane Gusti. Wayang wis diakui UNESCO. Apa organisasi dunia yang membidangi pendidikan dan kebudayaan. Saya tahu UNESCO ki tegese UNESCO kuwi adine Uninem. kuwi rak basa Inggris to. Lah iya basa Inggris. Artine UNESCO. Kepanjangan dari UNESCO. kowe mudeng ra? Ora aku kuwi apa ora ngerti aku kok. UNESCO. Iya. UNESCO kuwi Organisasi dunia yang jelas sing membawai pendidikan dan kebudayaan. Nek WHO ngono ki aku mudeng. World Health Organization. Wow. Kuwi WHO. Nek UNESCO kuwi saka tembung Nes. Ko. Tegese berarti nek ra kleru lho ki nek ra kleru. U ki universitas. Universitas ki lho. Lah kleru apa bener? Kleru. Nek kleru ya terjemahno. Kle. Oh, lah kle iki malah wah wis rusak. Engko rusak kae engko. Lah piye? Lah barang-barang ngono kae yo. Ki mau jahe ngendi ki mau? Jakarta Solo. JKT Solo untuk wayang orang RRI Surakarta. Nah, gandeng anonim tanpa nama. Awake dhewe tetep Yes ngene Pak, berarti dari hamba Allah. Jakarta. Betul. Jakarta ki ngendi to kuwi? Jakarta ki B. Aduh kuwi. Jakarta kuwi B. Jakarta dek B. Nek Semarang H. Piye ta ki? Ki ra mudeng. Ra mudeng. Plat nomor Jakarta kuwi B, nek Semarang kuwi H. Nek Solo AD. Dadi nek kok Jakarta atau yang Semarang kuwi B H. Lah nek Jakarta, Semarang, Solo BHAD. Nek G G. Lah ya aku ki takon kowe kok kowe malah cakok aku. Lah aku ki ora ngerti apa-apa kok tak takoni bae to. Wah. Aku ra ya wis ngomong ket mang to. G kuwi wilayah Karesidenan Pekalongan. Betul. Jadi A kuwi Banten, B kuwi Jakarta, A B C D Bandung, D E Cirebon, Cirebon, L Surabaya, P Banyuwangi, DK Bali. Iki darung apa to? Lho kulino majekne kok. Kene calon Iki pajek. Kang Gareng. Piye? Iki mau kan aku nampa layang. Panggilan kok Jakarta wis teko. Dadi awake dhewe sida nyambut gawe ning Jakarta. Terus Sing kepanggil mung aku mbek kowe tok. Ya wis no, budal. Awake dhewe budal wong loro sesuk numpak bis Jakartanan. Oke. Aku melu. Melu, wong kowe iki nyelek-elek ning Jakarta, wong ning Jakarta aku